Monggo, dados. Shoy. Cak percel ade rawuh Sak mono mbane mangan sego kabeh, Dik. Kuwi yo mesti do iso ngentut kabeh lho sak mono mbane iki. Mikmu ijal kuwi lho, mikmu ijal. Kira-kira. Kiye-kiye. Cek. Halo, cek. Lah, cek. Rada volumene rada unggahno, Mas. Alhamdulillah niki bocange. Alhamdulillah Cak Yudo saged sowan wonten ing desa. Ndi, Pak? Duri. Des Dukuh Brambang Bawang. Brambang Desa Lombok. Iki ngono Brambang Desa Lombok Kecamatan Tomat. Tadi pas iki Mas Nun sewu. Halo.
Kau kabel kabeh, kau kabel kabeh. Lauh lauh. Wes muni wes. Wonten daleme Bapak Surati kalian Ibu Tumhihu. Hei. Alah alah. Coba deh. Surati karo Ibu Tukidul. Oh iya. Eh. Sinten Bos? Salah lehmu moco. Sinten sinten. Tumirah. Oh, tumirah. Oh, tume murah. Berarti gak larang, gak larang. Murah. Tume murah. Hajate, hajatanipun nggih punika ngunduh mantu panjenenganipun Mas Abdul Aris Prit. Aris Askoraji pikantuk kalian Mbak sopo iki jeneng? Nah, iki lho, lilin-lilin putih lho jenenge. Lilin Ermawati. Lilin Ermawati putrinipun Bapak Miskram. Mesno. Oh, Mesno. Bocah iki kocok. Ibu Darmini saking Jangkrik. Jenggring. Jenggring. Oh, Jenggring ora ing rapatek ketara. Oh, Duri Selawung. Lho, niku lho Bos, iki mundur matu to, Bos? Nggih, nduk mantu. Lah kalau nek kuadene bareng lho Pak Dok? Iya iya ta. Wah, kuadene putih Pak Dok, nggen muka irenge apa ta Pak Dok? Kae ora kuade. Apa ta? Wong ngebong boto e. Oh, alah, iki kuadene apik to mriki. Alhamdulillah didongakne muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin Pak, amin. Enggalo pikantuk putra sing soleh lan solehah. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Luar biasa Dik Percil. Warga masyarakat Duri tumplek blek. Mulai gede cilik, enom tuwa, lanang wadon mlumpuk dadi siji. Sakmono kae deloken sing nyaprut-nyaprut sing tuwek tok pokoke lek sing enom ora mungkin. Delokan ta ampune. Lah sing enom ganteng-ganteng ayu-ayu. Iya. Luar biasa. Wong kene kok padakne sing tuwek piye? Wah nyaprut-nyaprut ampune remason nek mesti wong tuwek. Tapi ora apa-apa. Lecehan iki padha karo. Ora ning ngono Pak Do, iki masyarakate rukun kabeh delokan sakmene. Masyarakat rukun kabeh. Sakmene mbane Pak Do ya. Heeh. Kok madhep rene iki Pak Do? Oh, alo lo lo. Kalo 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 kalo. Oh, keutahan kopi ndase gitu ae. Ora, ora ngono. Penonton meteng dadi babaran ngenggon lho. Ora, peteng-peteng-peteng ngono lho Pak Do. Ya alhamdulillah. Didongakne mantene Pak Do ndang meteng wis cukup. Lho lho. Kok iso ndang meteng lho. Lah digoleki apa telak manten ora ya ngene sing digoleki iki kok rumangsaku. Ya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, ayem tentrem, gampang golek sandang pangan, sehat wal afiat, putra-putrine pinter, saleh-salehah. Kakean, kakean. Wis dongamu kakean kowe iki. Lah wis nek dongakno manten piye? Pokoke aja nganti pegatan ndang meteng, wis cukup loro tok kowe wis. Lah iso singkat meneh ora pegatan meteng lho. Lah iya lah nek pegatan tak akhire meteng to, Bos. Nuwun sewu, nek jenengan mbok bilih ngaten iki prit-pritan ngaten iki. Apa? Napa lak mantenan ngene iki resepe apa lak sampean? Lah nek aku nuturi manten nuwun sewu lho bocah. Nggih nggih, Cak Ido. Nuturi manten ki wis gampang. Contone cukup gawe tembung duit sejuta. Oh, lho kok duit sejuta? Duit sejuta, duit niku saka tembung doa, usaha, iman lan takwa. Sejuta. Sesetia, ju jujur, ta tabah. Wong omah-omah iki kudu dilandasi setia, jujur karo tabah. Oh, alah mosok ngono kuwi. Ya iya ta. Berarti duit sejuta. Sejuta setia karo pasangane. Terus. Ora ana wong sing paling ganteng kejaba bojoku, ora ana wong sing paling ayu kejaba bojoku. Oh, kuwi tidak ada dusta di antara kita. Terus jujur. Jujur artinya kaya pira wae nek bar mulih tanggapan longkekne bojone kabeh, ora entuk njlempitne. Ah, berarti ra duwe dana kenakalan kuwi lek caramu ngono kuwi. Nek kaya aku dana kenakalan golek rondo-rondo sing teles-teles kuwi, ngene. Dalange barang senengane ngono kuwi. Wis, ngono kuwi jenenge ya gak bener, nuturi gak bener. Lah terus terakhir tabah. Tabah. Tabah iki padha karo sabar. Sabar ngadepi apa wae, ngadepi ujian sing dilakoni ning alam donya kudu tabah, kudu sabar. Oh, alah kuwi. Wong sabar ora kaya aku. Sabarmu kok. Wis sabar Yudha. Sabar kula. Sabarmu kok. Sabare piye? Lah wis sabarmu ngendi nek kowe sabarmu? Lah aku lek sabarku nuwun sewu Bu Limbo. Ning omah kok agek enek wong nagih utang, mbijing mawon, aku sabar. Piye cah iki? Lho sik kok kaya ngono to. Sabarmu piye nenek? Lah enek wong ning omah bang titil marana. Mas Percen iki wae mbayar benjing mawon, Pak. Kulo sabar aku ya ngono. Kuwi ora sabar, kuwi jenenge lecet, goblok.
Lihat Pak sabar iki piye to, Pak? Sabare kaya aku lho. Piye? Kowe ora roh kejadian iki, Mang. Ning ndi? Ning terminal Selo Aji aku mudun saka bis enek apa? Enek apa, Mas? Aku lho dikeroyok wong loro dihantem. Tiyes, tiyes pindho aku ora bales sok. Lah, lha sebab piye? Aku semaput kok. Lah, lah. Kuwi omonganmu ora bales ora iso. Kowe lak nuwun sewu lak nggon manten iki tekan. Nek manten wis nuturi. Nggih. Kula lak manten niku cukup damel bancaan mon cekap bos. Sampean nggih mantenan cukup bancaan. Bancaan. Bancaan slametan, slametan wilujengan. Wilujengan kendurenan. Kendurenan jerone apa? Jerone ya enek buceng. Terus. Enek tumpeng. Terus. Enek panggang. Terus. Enek kulup. Lah niki wonten werdine sedanten. Upamane. Apa Pak jenenge? Buceng, tumpeng, panggang, kulup. Kuwi enek maksude. Iya, buceng. Buceng maksude. Lah mlebu kudu sing kenceng. Ya dalah iku lho iku lho iku. Lho aku ora seneng aku ngene iki rasane. Eh, sing apik, sing apik. Ya aja gur kaya ngono. Kudu diterjemahke sing apik. Aja mlebu terus kenceng ngono kuwi. Dadi lak mlebu kudu. Lah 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 iki lho. Harga diriku iso jatuh lho bengi iki sebagai dagelan pondok. Alah alah pondok darul nikmat arep mbok omongne kancane kuwi rumah aku. Lah nek mlebu kudu sing kenceng iki maksude mlebu ora kenceng ya kaya wong ngecet walus. Lah omonganmu. Maksude mlebu sing kenceng iki manten lanang karo manten wedok niate kudu sing tenanan. Pulane rabi iki dinggo selawase, sepisan kanggo selawase. Ora oleh pegatan. Rungokno iki mantene ndi mantene, Mang? Takon rungokno. Aja nganti pegatan, sepisan kanggo selawase. Kowe ping pira, Cek? Aku pindho aku. Alah, alah, alah. Apa mung pira? Aku ping telu. Padha ae no. Eh, dalange lho wani pindho apa ora? Lah ora. Eh, wes ping pindho to? Jarek padha karo aku jebule. Dalange wong kalem. Alah, alah kuwi eling lan waspada, Pak Do. Eling tegese ning omah duwe bojo. Waspada. Aja nganti konangan dalange ngene. Wong edan. Nuwun sewu, lak kula niku buceng. Buceng nek mlebu kudu sing kenceng. Niate kudu sing tenanan. Oke, oke, oke. Mari ngono apa, Pak? Tumpeng, tumpeng. Sing lanang lak metu kudu sing mampeng. Dadi iki angel aku gak seneng aku bolak-balik ning ngene. Kecil. Isin aku melok isin. Kudu sing apik. Melok isin terus. Wis metu kudu sing mempeng lho. Lambene kancane direken kobokan opo mbok owak-owak ir masamu kok. Lah masa sing lanang nek metu kudu sing mempeng iki. Lho iya Pak Do terus. Kuwi nang dengkul rasane pira ya. Lah kowe iki maksude iki maksudku iki metu sing mempeng lak metu kudu sing mempeng iki tegese nyambut gawe Pak Do. Oh, golek pangupa jiwa. Nah, kanggo nyukupi keluarga. Nek metu kudu sing mempeng terus, hajar terus. Nggak perlu sampai beset kabeh tangane. Ya, apane apane. Tangane iki lho mikul lho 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 lho. Lah nyambut gaene apa mikul? Ya menawane aku ya ora roh kok elek nyambut gaene nulis guru ya nulis sing apik, belajar sing becik. Apa tentara ya mistul sing apik. Mistul sing apik bedil sing tenanan. Tumpeng nek metu kudu sing mempeng Pak Do. Buceng tumpeng panggang. Panggang. Lah wis tumpang ndang dibenggak. Lah dalah iki. Lho aku ora seneng tenan aku. Lho aku. Mah aku wis gak aku nerusne. Luwe medon aku. Ngapalo numpang dibenggang barang e. Lah nyapa? Miring prayo kene. He he. Lambemu lak tapuk nang rayaan kowe malah aku. Iki tenan lho Pak. Isin aku isin tenan sumpah aku isin tenan. Ayo ngomong dagelan pondok tak antemi tenan kowe kok malah. Wong iki aku ngomongi tenanan lho. Lah nek numpang dibenggang lho aku prayo. Ya aku malah kudu guyu. Ora ning ngono ki maksude numpang ndang dibenggang ki ora kuwi. Ngene rapet yo wangel, Dik. Lho, kudu kuwi Pak Do. Konotasinya bukan seperti itu. Lah konotasi ndonti lek numpang dibenggang, ayo. Maksude ngene lho. Oh, antem iki ngene ngene. Iya, sik to, sik to, sik to. Iki ning daerah kene iki nek. Lah iya, maksude lho lek numpang ndang dibenggang. Ayo, ho, ho. Kok tak idoni lho sisi kene ana wong ngomong kok rumangsaku. Maksudnya ngeten, Bos. Nek numpang ndang dibengkang lek wis dadi siji, aja melok marot tuwa terus lek iso urip mandiri. Ngono lho. Kuwi pasteke ora. Urip mandiri. Ndang iso benggang omah-omah dhewe. Lah rohno lah awakmu ya kuwi, Pak. Ora jagakne wong tuwa. Ora jagakne wong tuwa. Ya ampun tak kira benggang opo. Rumah saku kuwi Pak Do. Tiwas pikiran kuwi tekan dene dibenggang padahal miring ya kene. Lah alah. Iki ki omongan iki konotasine ora sing koyo ngono kuwi sing genah-genah ya. Lah aku ora paham omonganmu benggangan ya tetep lho. Ha. Ora ning ngono nak numpang ndang dibenggang jenenge panggang. Wis. Buceng tumpeng panggang kulup. Lah niki sing penting. Lho, kulup upamane. Niki lambe kuwi mesti medeni iki kulup. Ora sumpah ora. Kulup, kulup lak kaku ndang diceluk. Lah dalah. Tenan, tenan. Tenan aku wis bedhek aku.
menan aku ne ranjang dibungkem terus congore dibrongkos. Bahaya iki. Padane nongko wae congore kancane kowe. Maksudnya lak kaku ndang dicelop bos. Dadi lak ayolah celoplah dengan bijaksana. Kok iso nek kaku ndang dicelop iki maksude piye? Yo nek pas celupane kena dinggo lah nek celupane ra kena dinggo. Tuku liyane kok rumah saku angel-angel to. Maksudnya lak kaku ndang dicelop niku umpamane manten lanang kesel-kesel nyambut gawe nesu sing wedok kudu iso dadi banyu. Umpama sing lanang dadi geni pas nesu. Hah, sing wedok kudu iso dadi banyu. Ngedem-ngedem. Contone umpama, umpamane ya, aku dadi sapa Pak Marsudi? Anu dadi Pak Marsudi. Aku Pak Marsudi, Paman. Aku bojone. Kowe Pak Marsudi wis. Aku aku bojone. Ora ngganteng aku tok dolak karo kowe. Wato. Nyawang Mas Marsudi piyaine ganteng rupamu ya takir plontang kowe. Rupamu kok jeduk dhewe jabung ate mbok omongne kancane kowe rumah sapa. Bagus bagus. Umpamane aku, umpamane iki contone Pak. Conto. Aku sing wedok. Aku dadi sapa? Gula. Pak Marsudi. Mari dalang. Mulai saka tanggapan. Yo mari dalang sampean. Lah nyapa Pak? Anu kok gawani kacu. Iki lho ben kok wong wedok. Oh alah. Tak kira nggawa kacu karo ember. Ngawur. Ki mbok oh, ini. Iki umpamane sampean mulai tanggapan Pak. Mulai tanggapan esuk-esuk. Esuk mulai tanggapan nesu sampean. Mergane nyapa sebabe kok nesu? Sebabe karo sing duwe gawe karo panitia ora tanggung jawab. Oh anu duite kurang. Ya wis udah rasa sik. Aduh. Suarane buwe Mas. Ya sak sirmu kono. Lah iya, pirang-pirangan entine paribasan Bapak King Mayang emben bengi karo sinden. Ngene iki terus piye keluarga terlantar, terlantar. Raya kaya suaramu kuwi, Cil. Napa? Oh berarti bojone sampean turunan kadal. Wis. Oh alah pirang-pirangan ini dino dek koyok ngene to ya ampun muka-muka bapak ngurane apa-apa. Dah. Ayo. Di. Wah ngono kuwi. Alah iya. Pirang-pirangan ini. Dah. Jangkrik. Kowe iki lho mlebu kok. Mlebu kuwi sok kapan? Iki langsung mlebu. Rambok kode ae. Ya tak kode. Ora roh aku lak kode. Ai. Ngono kuwi awakmu. Pokoke aku. Pokoke Bu Marsudi lak ai. Cuh, ngono mesti idu. Umur ae mesti bendino iki. Lah nyapa kok umur ae? Ketoke meteng nom ketoke dawa. Pirang sasi? 3 menit. Awalah pirang-pirangan dino jenenge. Apa bune? Urung. Urung ai. Cuh, urung iki lho. Urung idu ora kaya. Oh alah pirang-pirangane dino romone. Kuwi Pak apa? Wis aik urung. Urung. Wong pirang-pirangane dino paribasan wae dhewe iki menyambut gawe bareng apa? Wis aik urung. Dadi paribasan ngene iki mbok pirang jangkrik tenan aku iki diomongke urung kok. Aikmu lho kapan? Urung lho. Aik. Cuk. Mbok menteng nampa mbok iki wetengku koyo ngene iki. Aik. Cuk. Paribasan kok rada metu to. Wong kaya ngene wis weteng kaya ngene. Aik. Cuk. Wong kok wis kaya arek jangkrik tenan aku iki kancane kok. Kancane Pak Bu Marsudi mutah-mutah barang ora metu lho. Wis aik ping pira? Wis ora ping papat to. Lah ora omong kok. Ayo. Ayo nang. Apamu nesu Pak Dok? Rama. Ora rama-ramanan. Lagi nesu aku. Kok ora nek tulisane bathuke lak nesu. Piye? Kok ora nek tulis. Ngecek kowe malam bocah gak jatuh. Mani we karo wong lanang. Wong lanang sedhi-sedhi pra malah kaya ngono. Ngene lho saiki. Rumangsamu apa? Ngene lho saiki. Aku ki sedhi, yoga-yoga kabeh urung kebayar, nguber aku panitiane minggat ngene lho sayang. Ora ngene-ngene. Ora ngene-ngenean. Mbok umpamane iki ora iso. Ora iso. Oh tak tonyol lan kowe sisi kowe. Kowe dadi kene nyanyi-nyanyi. Apa? Dadi kono. Aku ora tau dadi wedok. Alah iso-iso. Wong diwarahi malah ditonyoni wong wedok. Wah, rai ku ilang, Dik. Lah kowe lak koyo ngene malah koyo madu mongso, Pak Dok. Iki kudune ngono, umpamane aku sing lanang lho. Ai, cuh. Urung apa-apa kok wis idu. Ngomong sik. Rasan-rasan sik to. Mari besan nandur pari kok tukule suket teki. Aku iki lagu. Wis pirang-pirang dina sak joge aku leren ana ing gubuk asmara. Rasane
aku iki yo mung kanggo Riko. Pancen dasar wong lanang kurang ajur. Wong kok anger tanggapan ora mulih-mulih iki jane enek apa to yo to yo. Murena. Urung cuhi. Oh, urung. Sakwise aku pirang-pirang dina, hai cuh. Kok wonge gak ndang, hai cuh. Hai cuh. Murena, ramane aku nesu. Aku nesu. Apa tenan, masak nesu tenan. Apa ya nesu? Nesu tenan. Nesu. Ayo kene tak pari. Ayo ndang to. Ayo tak pari. Mah. Iki lho ndang. Gak. Iki koyo ning alun-alun Ponorogo kuwi lha ngono. Pengapesane wong nesu ya agar dibukakno kene wis padha lileh sak apa-apane. Lileh wong ketara adah kinange. Halah. Ngoten niku lho mangsamu. Niki mengke wonten kiprah Klono Siwandono Cak Percil. Napa nggih? Inggih menika putra ingkang kagungan dalem. Mas Huda. Huda niki ta? Mas Huda nggih. Monggo tabanipun. Nggih. Niki badhe kripah. Kesipran keripik gedhang. Badhe kesipra kiprah. Kiprah. Kala Suwandono. Wah, kala Suwandono. Kelonan. Kala Suwandono ne saiki apik wadah. Ngapa? HP-ne Vivo. Kemajuan. Kala Suwandono nggo HP Vivo. Kala ana saiki, Dik. Lah iya. Hebat ya saiki. Niki napa tariane napa bos ngeten. Tari bes yo omonge tari kesripan. Kesripan diengkolmu kuwi. Apa to? Kiprah. Kiprah. Niki judule napa bos? Niku Kiprah Klono Siwandono. Oh ngeten. Walah. Walah pengen roh aku padha. Nek krese nyileh nggone Gatot. Iya jenenge. Enek tulisane ki apa Gatot. Jajal padha, aku kok ben iso padha. Ya didelok sik kok gendah wae dhewe. Ha aku. Aku kalau momor aku padha. Oh ngono ta. Oh. Wo gawe topeng. Topeng lho lah. Aja gawe iki lu gawe raimu persis. Kale padha. Bener kene krese ya. Topengnya itu pak koyok pak E. Beringosnya nyelepreng. Ini kolone. Wah, ini rambutnya ngonoan pak dok. Rambut ngono ya ragelam kerimbat loh. Apa ya isa wong kuwi wong kok. Gimbal lho dek nek anu nang salon. Wis. Sampun Mas. Moga Mas. Wis. Delok sik dek. Aku pengen ngeruh pak dok. Iya no. Nonton. Minggir pak dok dimana. Kecipratan getih. Yo. Nyata niki Reok Ponorogo Cak Percil. Nggih niki. Aku pengen iso. Asumpah warto rap siro katan ono nyabowo kapawan lukitaning sang noto bauto sang kiri noto asumpah warto hei ha hei ha hei ha oh ya yo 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 ayune moblong nanging kembang
ijo kembangi blimbing. Iyo. Aja mbok sauri. Ora roh ae. Pisan kas nek no. Kembangi kembang blimbing. Iyo. Hei, awan wengi gulung omeng tansang rindu ati aku sejati ku setengah mati titi hey ae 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 ta sira wong ayu moh aja diwangsuli cil lha salahe metune bareng gagelan manuta sira wong ayu moh cil aja diwangsuli cil krungu wae ya manuta sira wong ayu moh ora disauri dikira budak la iya manuta sira wong ayu moh pujanku ayo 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 nduk ayu woi ya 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 ho lo lo ho woi katanya I love you gandul gondel gandul bolak mengrangkul pun patut tak dilih hei hei sa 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 iya ha ei ha ei oh ya ha ei oh ya ha ei ha ei oh ya ha ei oh ya yo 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 sos sos oh ya oh ya hey hey ya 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 ha hey oh ya yo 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 oh ya yo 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 oh ya ha hey oh ya ha hey oh ya hey oh hey oh hey oh hiya ha hey oh ya ha hey oh ya ha eh oh ya oh ya ha oi oi cia hop ya ha hey oh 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 yo ho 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 oi ayo lo tepuk tangan untuk Mas Yuda. Lo. Luar biasa. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Kuwi nyapa. Joget kuwi lho kaya Mas, apa iki Mas? Mas Yuda. Napa niku jogetane? Mas Yuda. Wah, Klono Sewandono. Niki adik manten to, Mas? Anu, Pak. Adike manten. Adik manten. Wah, iso ngono nyapa lho iso joget bareng. Lho, lah tak ayo belajar dek iso joget to padakne kuwi ra iso joget ta. Kok Masmu ra mbayar awak. Ngene. Oh, maksudnya apa ki? Hmm? Ngene iki maksud apa? Ngene iki, ngiles tebu ngene. Alah, alah. Apa, Pak? Apa, Pak? Nggih, Pak. Iki tebah bumi, tebah bumi. Sing ngene tebah bumi. Tebah bumi. Aku lak ngene lho, Roh. Apa wi? Ngubene BPKB. Alah, alah, alah. Gerakan ora ngerti lah nek ngene iki ulat-ulat. Ulat-ulat. Ngene iki tawing. Pacak gulu. Ngono. Ngene pacak gulu. Apa ngene jeneng apa? Telonen iki, Pak. Alah. Ora roh iki dijelas-jelasne yo angel. Pak men iso joget niku, Pak. Lha yo jelas iso to. Nuwun sewu lho. Nggih. Nek joget nek bangsane ngene iki mesti nek patokan utawa paugerane. Neng Pak. Mamane tanjake lah nek cara Solo kan tanjake mesti ngene. Iki gebek gejuk lumaksana tanjak lho. Gebek gejuk lumaksana tanjak lho. Enak. Lha kuwi njajal apa iso kuwi? Yo muga-muga. Alah aduh. Aduh. Lha iki meri bener. Iki proses sik kok tak idoni lho, tak idoni lho wis sik kok. Ora pas sikilmu lho, ora pas. Njajal ta. Gebek, gejuk, aduh.
kebek. Kebeke ning ndi to? Kebek iki ngene lho, goblok. Aduh. Kebeke ning ndi? Ngene lho, kebek. Kebek, gejuk, gejuk, lumaksana tanjak alah gebek alah gejuk lumaksana tanjak lah gebek alah gejuk lumaksana tanjak. Piye, Pak? Malah celolekan kok wis diwarai. Aku ra iso. Ngene lho sing luwih gampang lho, pamane ngene lho ya, Cak. Ngene pamane ya. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Ecel nang. Mas urung. Penak ngene. Gage ae rumangsaku nang ki apal. Ecel nang. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Iso aku sik apal aku sik. Terusane yo enak. Rodok kemayu rodok gaya. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Tulung tangte tulitang dineng tang tak tungcrut tungcrut. Opo enek to joget ana tungcrut tungcrut. Lah iki kreasi ya joget kreasi ya sing api. Kreasi api. Panjamu lho sing api. Wis garap kok, garap kok. Rodok mesem, lambene ngisor cokot, kakean goblokmu. Sithik ngene lho, sithik. Mripate sing tengen parakno nengen. Sing kiwa parakno ngiwa. PC no goblok ngepang kuwi. Sawang saka ngarepi ben ketok blalak-blalak kok wangel men kandhanane jajal nang. Sing gaya. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Tulung tang de tuli tang ding neng tang tang. Masuk dibuka urung dijunjung ati gua. Masuk dibuka dijunjung ati gua. Tuling tang de tuli tang ding neng tang tang. Masuk dibuka urung dijunjung ati gua. Masuk dibuka ati junjung di gua. Nulung tang de tuli tang ding neng tang tang. Masuk iki ne lho tung cerut tung cerut. Pas gondi maksudmu jaluk buri tok sing. Oh alah. Tulung tang de tuli tang ding neng tang tak tung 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 tang tak tung tung tang tak tung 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 tang tak tung. Wong tak antem ae terus kabeh-kabeh ditung cruti. Enak kuwi. Apa reoke enak. Coba-coba perkara tung crut tung crut. Nggih. Lusita Brahman supaya manggung ya. Coba kaya ngopo? Waduh, ya sik urip to Pak Do gak dadi. Lho, isik, isik urip. Ndak iso gak dibeleh to Brahman. Lah iya. Wah, dheke wis korban sapi dalam bentuk sasetan. Coba sepot dados. Yo. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Lusita Brahman nggih. Kula pun kangen kali panjenengan. Wah, lha nggih sami-sami Mbak Ayu. Astu pripun kabaripun? Kabaripun sae pangestu panjenengan nggih. Sepatu ugi kula nggih, Mas. Sae. Nggih panjenengan pripun? Tan saya dangu panjenengan kok tambah bagus. Tansah katon sumunarcak. Nggih, panjenengan. Pangestunipun wong ayu nggih. Kula pujek-pujekne panjenengan tambah laris. Nggih, amin. Amin pangestunipun. Nggih, nggih, nggih. Tambah kuncoro asmanipun. Nggih. Sapa sing gak ngerti maksudi? Nggih. Sampo. Dalu niki sowan wonten. Inggih wonten duri. Wonten duri selawung. Matur sembah nuwun Bapak Ibu tuan rumah ingkang sampun nimbali kula sakonco kalih kanca kula bedhas kalih menika saged sowan wonten mriki. Ampun, Pak. Meneng wae to wis kula. Mugi pikantuk kelancaran gangsal sedayanipun. Kedua mempelai diparingi keluarga sakinah wa dahuan rahman. Mugi-mugi. Medon. Lah colotan-colotan rumangsamu lorotan opo piye? Aku pengine lah kok Mbak Lusi mundur terus metingkring akhire. Pelecehan kuwi ngono kuwi karo Mbak Yumu. Iki ning daerah Ponorogo, daerah Mbak Lusi rumangsamu. Oh. Malah ngece kowe. Rumangsamu. Dalah reyak to Mbak Lusi ya, Mbak ya.
Ngecek dia ngecek ke waplok omong menang kue saiki Banyuwangi karo Ponorogo iki kabeh kamlo kabeh iki boloku kabeh bolone kabeh pamerno santetmu santetmu jane bareng nyantet aku karo waplok ngono ae mani apa rasa iki iki warok-warok kabeh waplok ngono ae alah-alah santet syukur santet syukur meh digowo jeneni syukur waplok ngono ae angkri bolone sapa to kowe iki wong aku sing bagene Pak Dalang lho ngaturne sungkem karo Pak Dalang kok iso bodone mburi nyapa kuwi Mang tangane wong wedok iso sepira sepira dieng kulo ndek dang kepok lho Pak ora lara wadhe wong lanang kok sepira banter playumu banter playune jet tak omong sepira kandele kulitmu kandet kandel kulite teng kowe rungokno trimo tangan wae ora gondro sepira musuh percil opo nduk nduk gak popo ora lara gak kroso lho, orang kroso lho, tak tantang wani karo aku apa nih sih alah sih tak terima tak cawit orang loro orang loro orang loro wani karo aku orang loro orang loro orang loro oh gak loro orang loro loro ini lho ping papat tuh mandakmu lho ping papat tuh kancane aja wedi karo wong wedok malang krik malang krik begagah mlaku etek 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 pak pak nyeneni pak ya wis sok meneng tak kandani rumang samu apa tuh lus-lus weh celok lusi bulus celok si busi orang pantes weh ki pantes weh tadi rumang wedok. Samu apa? Rumang samu apa? Larang lombok timbangannya berambang apa tahu? Lah lah mesti menengok larang wong len apa pak? Larang berambang timbang lombok larang wong lanang timbangannya wong wedok hei! Berambang apa lombok aku mau? Larang iya. Berambang timbangannya lombok larang wong lanang timbangannya wong wedok rungokno weh lus ora mageri nyeklek no kapit ora nyegeri randu duit kowe kui sawa kono kowe kui umang samu kaya ayu-ayu dewe ayu-ayu dewe mandak raiku kaya tungkakmu lupa bener bener tungkakku meletek wangi goblok kowe wangi ben wedi goblok lah tungkakku kaya raimu kowe pirang ora apa-apa raiku kaya tungkakmu mandak raiku kaya tungkakmu umang samu apa umang samu apa ora jarik ora jarik ayo ora jangkrik arek nesu to ora jarik ora jarik ora serok ora serok ora kotang ora kotang orang lirik orang lirik ora mlerok ora mlerok ora nyawang ora nyawang rupamu rupamu ya tungkakku wis marem kowe dikira aku wedi ora iso alah alah wedi lho ora usah coba wedi dikira aku wedi malang krek dik tunjukkanlah pelananganmu kelelakianmu lha apa kowe Agustus Januari putus gak putus hari ini dunia tidak selebar katok kolor daun dengar. Kelor daun kelor dengarkan kamu lus ini dengarkan kembang klepu lah iki lho Pak iki sing ngene iya kembang klepu hilang satu tubuh 1000 Pak sing ngene iya iya tenang ae rupamu serandale gua ngidul bakale wek dhewe kumpul lu serandale gua ngulon bakale wek dhewe kelakon wakto wakti sandalan kuat moto kuat ati gronjalan awakmu ya Pak ya Pak sing ngene lho Pak iya wis ora serok lah ora sotel ora wajan ora melok ora kentel ora doyan iki lho gambarmu ha dinyek lho iki Mbak Lusita dinyek kowe iki terusno terus iya ben terusne ora entek ora ora sotel ora wajan ora melok ora kentel ora doyan iki lho gambarmu iki palek aku adalah Ladusing kamu siapa aku adalah Siva oke apa aku dikira wedi lek karo modelmu aku wong Ponorogo anake warok gak wedi lek ambek kowe wong Banyuwangi apa aku dikira aku wedok kowe wedi karo modelmu kaya cara ketan rupamu ora becaji rupamu ora becaji raimu mlumpung mripatmu mendolo mripat mendolo irungmu nyeprok irung nyeprok kaya sentolop wah sengkuni sengkuni lanangan model apa kowe? Lanangan model apa modelmu kuwi, he? Ponorogo akeh model kaya kowe ngono. Ponorogo pirang-pirang wong ganteng-ganteng ora kaya kowe iki. Sik sik sik, Pak. Rupamu yo. Ya ampun, sawangen lho. Pak Yudha, ya ampun. Rupamu kaya pincuk pecel. Rupamu kaya pincuk pecel. Bene ra apa-apa. Ning sama madep rene Pak Yudha. Upenge mingkup. Pak Yudha lho. Sampean madep rene. Lah kok sampean madep rene Pak Yudha? Aku diwiwi. Ngono Pak Yudha lho. Ya ampun Pak Yudha. Iki ngiwi-ngiwi aku. Ya bud, dek. Ayo ngipi-ngipi aku. Saya nanya aku. Ya, bosok.
kepala aku. Rene, Mbak, Mbak. Jadi ngene lho, Mbak. Ngene lho. Sampe aku menengah lho. Sampean kan pomone karo aku. Lah, ya ampun Pak Yudo. Hi, lah kok. Oh. Ngenyek kok mburi lho, Mbak. Eh, dek kapan aku gawe? Ngenyek. Kuwi mau moro ning nggon aku sore mau jam 8. Moro yo masak apa Rene mampir kene. Dek ngrasani kowe yo an. Masam aku pegel karo anu percel yo. Kelakuan jan kok kirek. Wis delok ning krek nek. Kirek-kirek nih gue, salah dengar, salah dengar, ini lebih salah dengar. Eh, percil kalau bonaane Pak Care, mungkin kena kirek. Kupeng mulu, kupengnya sih ngerdok selain kayak Pak Care, percil bonaane Pak Care. Ini kue arahnya nengi bojone Yudo. Jangkrik bojomu mati si set, senengi apa? Nek, gue sih senengi apa nih? Udah sodok di losor kayak malam. Wedoan yo asu, eh? Ye, ye. Piye? Tumbak cucuan nang kene omong kono nang kono omong kene. Lah kowe mang ngomong ngono lho. Tapi kamu yo ngrasani kowe. Pecel masak rasane aku. Lah ora masalah. Piye masalahne? Mecing lho. Kowe arep dipecat. Sapa? Iku arep dilebokne Lebon Sugian. Pas Sugian. Sugian sapa? Pas Sugiane Pecel. Sapa? Kae. Lho rencanane Pecel dhewe lho sing arep mlebu kok iso. Ora gelem demite gila. Masa? Iya, iya kowe. Iya kowe. Muni ngono kowe. Tak antem iki. Pemangsamu, siapa? Kapan gue ngerasainnya gue? Ben, adewe kan cinta yuk dia. Adewe berseduluran wisuwi. Gue sayang karo Mbak Yuto. Lu sayang terus. Aku ya terus sampean lo dik. Ya apa lo, bisa ngomongin ini. Sugeng dalu Mas Dalang, ini katuran menopo. Kata sangat pamundutan. Ngapo? Wempuk Pak Del. Niki dipun streaming. Apa? Di streaming. Streaming panganan apa, Pak? Alah streaming telo diris-iris lho. Alah. Kuwi streaming ya, Nyok. Wong ngundut niki mau. Nggih. Joget niku nggih. Iki joget. Iki lho enak niki lho. Nggih. Iki ya. Sama niki kon joget. Mbak Nyuangenan kon joget. Niki ta. Nggih, nggih, Mas Perzel. Ana pamurutan apa diwaca? Ana kok rokok tok ya Pak ya. Piye? Piye? Kok mang lebokne apa? Oh, apa to genah buka koyo ngene. Gak ana. Lha yo, wis goreng lho wis jujur. 400, 400 wingkek. Kok sambur satu lho kok sikat. Eh, Mas kamu ki ngoni-ngonku lho bene to. Kayak kene lho. Kami dari PY Mania Alimah. Lah ala iso maca apa ora? Sekolah kok cok. Kok cok. Ora iso maca rumang sam keminter. Gak iso aku. Lancangi wong tuwa. Sombong nek diwaca kono. Alah. Ka imi ka dadar iri mateni idari. Nek malah ora tak ngomong. Mi dipepetno meteng. Piye ta kowe? Sampeyan Pak sampeyan. Ngisin-ngisin ge. Mangawi kok ora. Kami dari PY Mania Alimah, Cok. Ya toh. Ya. Yo ngomongi ae. CCUK ya, Cok. Alimah, Cok. Kami dari PY Mania Alimah. Cok. Eh. Lah tenan lho tulisane bos. Iya, sumpah. Ponorogo minta lagu Sawangan dan Nguber Welase yang nyanyi Mas Percil yang kayak kirek. Terima kasih. Alimah PT Citra Catur Utama Kilo singkatane PCTKI luar negeri orang gairi ngairi seloloten no. Iki kanca-kanca dhewe sing luar negeri padha okay. Ngabari mirsani streaming malam ini ya minta lagu diatur riyen napa niku inggih Mbak Lucy nggih inggih apa we menika wonten pamundhut nggih menika caping gunung wonten jenggleng wonten meli nggih menika pedhetan Jogetan petetan. Nggih petetan nggih jogetan. Sawangen nggih enten mawuh. Enten sing njaluk sawangen. Iki petetan rumiyin. Oh ngoten. Petetan rumiyin mawon sae. Ngene iki Pak, tawari Mbak. Rene Pak. Mbak. Ngene Mang. Wes nggih ngene. Iki wedoke lanange yo ngaku Mbak, ngambil setunggal. Kok kok geblek yo sampeyan ndek. Masuk. Apa ki ngonane iki rada dikencengi to. Dipasne dadi ah. Mateni kancane iki yo ati. Kaya alon kok iso. Rene, Mbak, Rene, Mbak. Dadok ndek, ya. Iki ngene, Mbak, ya. Ya. Ini. Bokonge jentik. Lah nyapa? Lah bokonge kok jentik nyapa? Ben iso ngentut. Iki Mbak nyangi, Mbak. Petetan. Oh.
tak yo kembiang pepetan. Ngono ya, Pak ya. Ngono. Kecil. Alon-alon. Ngene. Alon-alon sik. Ndek, rada ndek. Ndek. Sik. Cek. Iya, rotondek, Mbak. Sama rotondek aku sing nyanyi aku. Rotondek set. Iki rotok didangane. Loh. Ngawur ae iki lho dundurne. Lah, lah rotondek sini. Rotok munggah sini. Masuk. Iya, sampeyan lho, Mas. Lele. Ngono tok elehmu seneng. Aku ning omah duwe papat te meneng ae. Papat te mlakune gedhi sisih bokonge urip mlakune rapene. Ya. Pak, ayo, Pak. Anu, Pak. Tangane, Pak. Ora usah nggih ngonoan aku nyanyi. Rasa. Sik. Gak kelo wis. Sik, jajal sik. Jik. Oh, gila benar. Tek. Lah. Patetan. Yo. Sik. Stop. Cabang bayi. Kita ayo sekrupe dol ngene lho Mbak, jelon to. Rada keras ya sampean jelok. Sing manis. Petetan yo kembang petetan. Nah, enak ngono. Ora usah ngomongi nang ngene kuwi ya koyo ngapane setruk kuwi iki sik. Ya, sing apik sing manis. Set. Hah, urung masuk barang koyo. Mbok diundurne. Petetan yo kembang petetan mudun aduh ya ampun lho salah etret kono ae ya to sak telenuk gitu wis angel Pak angel warane angel alu ngandani sing cacat langsung Nembang. Nembang napa nuwun sewu? Mang Banyuwangen. Oke, siap. Banyuwangen, monggo. Banyuwangen sih. Mangga. Mangke kula tak nyobi sing menit-menit. Oh nggih, monggo. Ya iya ta, apa Dik? Cil kok khusus bagianmu kene lho pojokan. Kuwi ngono ibunda. Ibunda. Lah maksude pojokan kono lho, pojokan. Ibu-ibune Waranggana nggih niku. Ibune Waranggana wit sembur. Sembur bosok. Mengko dibialek ning nenggone kayangan mondo montok. Napa nun sawu diparingi napa nun sawu Mbak Risi? Paring arta. Anu apa kuwi? Gelang alit apa gerajakan? Oh, apa gerajakan? Mengko dinekaken. Siap. Mengko. Gelang alit napa gerajakan? Gelang alit, mengko. Rikato. Langsung? Langsung mawon. Langsung, oke. Hey! Thank you.
Lusita Brahman. Banyuwanginan iki Pak. Banyuwanginan Cak Yudo. Iki apa mangke jedole? Anu gerajakan. Apa? Blangalit. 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 Wah wah wah. Sing joget Mbak Lusi kalih Mas Percil. Awakmu kok menenge Pak Do? Aku ndonga. Piye Pak? Ndonga. Lah nyapa kok? Lah muga-muga ora enek apa-apa ngono lho aku sak sing ndonga ngono lho. Oh, lah nek sing ndonga julung kok pancene Pak ya. Ya iya to. Lah iki lho koyo ngene Pak. Tanpa aku kan so renak apa mana Pak? Iki coba badhe duet kalih Paranggono ingkang lintunipun. Aku ya sing apik-apik Pak Gulang sing. Nggih. Ora nolak kabeh enak iki wis. Monggo Mbak Ayu. Ayu niku sing ndi Pak? Oh, menis-menis niku. Niki lho Mbak Ayu. Oh, wis sing dadi metutuk dhewe ya Mbak Ayu. Niki Pak. Nggih niku. Lho Mbak Ayu. Ngene Pak. Oh, sip Mbak Ayu karo Mbak iki lho, Mbak. Duwi lho. Sok monggo Mbak Ayu. Spotnya Mas. Ya. Hut. Ya. Shoy. Asoy. Ho. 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 Ayo bro. Yeah, well.
Inggih wonten pamundhut, tak percil. Niki napa tas senggel, Pak? Oh, tasih. Masih dagangan ini. Ya kenalan wong ra pengalaman karo cewek ingah-ingi. Kuwi cewek kuwi cah lanang taun pira lho. Model iso. Kalau nun sewu lho niki, Mbak. Nggih. Pareng asma sinten, Mbak? Kula Ayu, Mas. Ayu. Sesuai dengan namanya. Ayu wonge ya ayu. Ayu cantik. Suarane ya apik. Degane kambil ijo. Bejane sapa sing duwe bojo, Mbak? Degane kambil gading. Bejane sapa sing iso nyanding? Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngethok. Lencir kuning Merati sapa wonge sing ra pengin melok. Betul, Dik Cil. Masuk, Dik Do. Nun sewu, Mbak. Nun sewu lho, Mbak. Niki Ayu sinten wau? Desita Ayu. Desita Ayu. Anu pidalem saking? Saking mriki mau. Yo mriki ae to kok goblok kowe tenan. Tanggapane kene sing ati-ati iki putra dalang kondang bapa Sentul. Putra dalang kondang bapak Sentul, Yitno carita. Heeh. Lha apal aku? Bapake tuwoke ra apal lho. Lho. Kowe lah sapa ne? Lho, kowe iso mantu. Lah iki sapa lho mangsamu lho? Ya ampun bojote kok sapa iki sapa? Ora ro Pak. Iki ta bojomu Ponorogo iki Pak. Sing ngomong sapa antemane sapa sing ngomong? Iya ta sampean iki. Sama ini piye to Pak Do? Jeneng lha iki bojomu ora teko kok iki lho sapa? Aku ki ya urung roh. Walah. Ayu. Nggih Mas Yuda. Kalau mau mriki kali sinten? Kalian Bapak jenengan mau kok mboten pinarak sampun dipun antu-antu kalian Bapak dan mboten mriku. Ya nggih. Bapak niku lek kali kula pancen iki lho suksine ya iki. Ngomong apa to Do kowe kaya wong-wong tenan kowe. Kowe iki rupane kaya diwongne lho. Rupamu kok batang tikus ae. Omongan jajal nek kowe piye jajal nek bathuk Mbak Ayu piye jajal nang rumangsamu lho wong ora. Mbak. Nggih. Yo babu. Alah. Kok terus ae. Yo ngrayu, cara ngrayu lho piye. Ngrayu sing apik kok. Mohon maaf, Mbak. Tangan kanan apa kiri ya? Mohon maaf. Yang ini sebelah mana ini apa ini? Kanan. Tolong mana? Bentar. Nyah, apa tuh? Wah. Di sini ada tulisan I love you. Aku cinta padamu sayang. Alah. Pepatah mengatakan ada di sini beribu-ribu bintang. PC ya. Mripate wong tutupan terop ngono so. Kok ngrayu lho, ya kene kowe iki ora iso. Wong rayu iki ya apa enak. Rayu ta padanya. Rayu kok iso. Contone apa? Mbak Ayu. Inggih. Apapun yang terjadi, aku tetap mencintaimu. Sungguh Kang Mas. Walmu sungguh cantik, postur yeah. Tubuhmu yang begitu menarik. Begitu juga aku, orang yang ganteng, gede dhuwur. Gede dhuwure bagian iki apa? Iki ketoke ra ikhlas ning apa? Nyapa njejal nang. Pas ndi? Pas ndi iki lho. Gede dhuwure iki lho, Pak. Rupamu kok buta kuwi. Gede dhuwur diengkolmu kuwi. Mohon maaf, Mbak. Kalau ya. Boleh tahu, cita-citanya besok mau ingin jadi apa ya? Jadi maling. Eh? Maling hatimu. Alah, jangkrik. Kok malah buat jangkrik? Ini pinggir. Bandok. Cilem deh, cilem maling hatimu. Kamu ya harus agresif. Paling tidak apa, ngono. Ayo. Kok ayo? Nganggo lagu. Oh. Oh ya aku loh. Orang nak musiknya yang ngarang dewe sama ya. Iki lo selidro pak. Oh sayang, ayo kawe. Lalu aku kok kurka. Nah, bocah ayu. Asik. Aku cinta kepadamu. Bocah ayu. Ojo gelem karo asu. Gak penak pak, aku bersumpah karo Pak Yuda gak penak. Lah kan saut-sautan tadi aku nek aku yo u kan. Tolong kita saling mencintai. Jangan mau sama anak banci. Pak Marsuti iku ngono pancen banci. Hei! Ngawur! Yudha! Sing marah-marahin percel apa Yudha? Percel! Pancen
gedhi ngoten lho, ora apik kok. Pancen gedhi senengane pancen. Pancen. Woi. Pancen iki dhewe aja diweki to. Nggih, pancen gedhi papak ndek. Wis ora pas. Lah iya, ora tak pasen nun saya badhe nembang napa, Mbak? Cantik. Nggih, menika Pak, wonten pamundutan? Wonten pamundut menika caping Gunung Jenggleng, Mbak Ayu. Cocok, cocok karo regane ndok. Ndok apa, Pak? Dos sing enak ndok. Ndok enak sing ndok enak apa, Dok? Lah, ndok paling enak apa? Ya ndok anu ya, Mbak. Ndok pitik, Mbak ya. Salah. Ndok pitik, salah. Bebek, bebek, salah, salah. Ya ndok gemak, gemak. Salah. Hah? Ndok apa? Paling enak ndok dikukur isuk-isuk lho enak. Masa apa itu? Enak, tangi turu. Tangi turu lho, enak. Kukur. Iya, Pak Don. Tali aku. Kita aja yang guyungi kulino ngukur ndok isu-isu. Hei, orang sanjutin kono mau kena ngekek. Ya, wih tunggane. Kulora, aku ini guyu Pak Soeran. Guyu Pak Soeran kaya kok yang guyu aku. Bapak Soeran kulino ngukur ndok. Tangi turu nih ngarep lawang. Ayo nanti ukur ndoke ayo. Kan masih lagu. Lagu lho Mbak Ayu sayang. Ini Mbak. Suwira ketemu. Nggih. Tangane iki lho nyapa. Ben akrab ngono lho Mas Kak. Oh tak buang tanganmu tenan. Aja mbak anggap nek kene kok ta wong ngene tok lho kok. Terus mbok baleni neh. Kak. Baleni ono. Tak kas nek ngono. Ngawur sama nu ndak boleh. Bukan mau kerima. Nggih. Hah, ngene iki. Wah, ini aja macam-macam karo Dan Ramil.